Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh karo Mas Eri Kuliner. Ono sego goreng ning Binagri ya, sing enak tur rame ya bolo. Menu spesiale sego goreng babat, ati ampela, bakso lan pete. Sak porsine regane mulai 14.000. Isine dijamin wakeh tur wareg ya lur. Rasane enak tenan. Buka mulai jam 5 sore sampai jam 12 bengi. Alamate ning Jalan Raya Binagria sebelah Indomaret. Oke, ngono wae informasinya ya bolo. Selamat menikmati. Salam dari Mas Eri Kuliner.